sawah nandur pari, jarene bakal dirapi. Wes dinikmati tapi malah kakakmu nanti telu? alah mbok. Alah. Celukan telu? Kayak video. Lek gayamu lek nyeluk lho. Ajar-ajaran esok. Asem maneh. Apa-apa, Ngan? Ora lho, kowe iki kok ngendi wong dijak gawe video barang kok. Aku ki ning kono ki mau apa, Jan? Ngopo? Nunggu keajaiban. Keajaiban. Keajaiban opo? Ya sapa ngerti ana sing gelem karo bapak. Panos ini. Mungkin iki bapakmu dagangan. Ya lu ya. Lu. Ya. Alah bola lu. Menus saiki. Aduh. Iya, men duwe parodi parian apa ora? Parodi. Parodi. Parodi enek. Wis nyane. Wis. Asli. Asli. Terus kira-kira marodene lagu apa iki? Kang Ghosting. Kang Ghosting. Wis asli iso kowe? Iso no. Wis. Anu, bapak rap ae, bapak. Aku repe. Oh. Repe sing kepiye? Sing ngene iki lho. Piye? Welako ngilang plenceng, ngilang plenceng. Koyo bajing ngono. Ya kira kowe. Aku ngono kuwi. Iya. Wela kok ngilang plenceng ngono ta? Langsung iki ya. Ya, iso ora, Pak? Ya bismillah ya mudah-mudahan iso. Ya lu ya. Langsung ya lu. Ono cewek klambi kuning, rambute iyo kriting, bagiku kowe penting tapi malah ngilang plenceng. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Neng sawah nandur pari, jarene bakal dirapi. Wes dinikmati tapi malah ngilang plenceng. Panggah ngilang neh panggah. Iya. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Ono cewek klambi kuning, rambute iyo kriting, bagiku kowe penting tapi malah ngilang plenceng. Ning sawah nandur pari, jarene bakal dirapi. Wes dinikmati tapi malah ngilang plenceng. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Wela kok ngilang plenceng, lah ngilang plenceng, ngilang plenceng, ngilang plenceng. Ngilang plencenge. Ngilang bajing. Kowe iki gono tok. Ngono tok lho. Oh lha wis. Lek pengen tambah dhewe. Ambek dhewe piye? Wis lu. Wes. Nek wis piye lu?